aku disroyo supaya ngimutake sliramu, ndunungake bab emansipasi wanita kang asring disalahpahami jeng. Hah? Catherine mlongo saking kagete. Sejarah wis mbuktekake jeng, perjuanganku kang ora baen-baen iku sak temene mung njupuk unsur-unsur modernisasi sing apik, nanging uga tetep ngrungkebi sari-sarine watak lan kepribadine bangsa kang positif. Yen kepengin pirsa buktine, coba nyimako kumpulan layang-layangku kang diimpun dening Nyonya Abendanon ing buku Dordogne Totris. Syukur bage yen bisa entuk catetan layang-layangku menyang Nyonya Stella lan Dokter Adriani uga. Mbak, opo ana sing salah kanggo aku?